tibake duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Heeh. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Bar iki mesti WA aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? GRI Kota Nganjuk. Nah, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya. Piye toh Pak kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Ah iya iya iya. Heeh, anakku Adika sing ngefans karo Niken Tak Sari. kira lek Akbar Niken lek Agni. Manggung diaturke. Ya, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora kelu 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki yo kas duit Jolaras Indonesia. Kursit to Apa? sampeyan kon kok ra iso. Apa? Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Siro lupat monem tuwo songo. Rong itu dihitung songo kena berapa? Ora kena. Ora iso nggih. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak kan piro? 2.700. Jadi supaya bagi songan 300-an. Pak Sarmuji kirang 700 Cangkem. kalah kemis. Wis bukae kok kemis. Boten Pak, Pak. Ono rezeki sithik disyukuri akeh ya disyukuri oleh ngono Mas. Bapak Pak Haji nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Haji wis bingung Mas. Monggo jadi Iya. Sebentar Pak, sebentar. Ora salah gawe sih, mergo kudu manggung. Mulai lagu-lagu liyane ngajak iki gendut niken yo lagi loro ning ora dirasakne lorone demi untuk menghibur masyarakat di Bulu Pasar. Biasa. Sehat dulu dan sehat-sehat dulu. Kembule kok? Meneh kok? Meneh kok? Luar biasa. B. Anakmu lu mau manggil anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek di anak niken Ini turun langsung Banyuwangi Pak. Masya kula nggih derene Pak. Emang Banyuwangi ngopo? Dagel. Derene panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Tak kira melok aku, pas aku kaget. Kita ya Mbak Ningen. Ya, kamu siapa sih? Mari. Mari. Anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu sekali. Nggih, rai pasaran yo ngono iki. Piye? Kade buka aku jalan Gus Idam ya. Ini mau kelaras medan daerah itu kayak Pak Ikin. Kok mirip Tapi pasaran. versi muda. Oh, my. Saya akan ngomong gitu. Ayo nang tempat gitu. Bagus sih weh. Gus Idam. Itu ya, hati-hati ya, dicocol sayangnya dulu. kamu ngantar di sini ya. Oke, siap. Tidak memaksa kamu dulu. Aku mesakne lan emat kalau suara kuat. Sudah Pak, tenang saja. Iya. Aman? Aman. Aman. Kalau enak lah, tante susulan ya. Iya. Sepenting mau ya obat embun. Apa? Embun barang. Ya, coba. Yo. Full gamelan. Ya, full gamelan ya. Hei, Mas Kasih Haryono. Yuk kendangin deh, coba Gus. Sore sore
Walaupun bermasalah ada di telaknya nih Tidak ada masalah, Pak. Tidak ada, Pak. Nggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah. Profesional. Harus Nah, kalau merasa sakit, dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro ini ning omah untuk panggung iki lho. oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi, Pak? Neng panggung aku ya sak ngono. Aku neng iso ki rodok masuk angin. Baikmu enggak panggung ngadeg gembok iso bencong. Kuwi langsung mari. Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih orang dibayar ki nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Kali ki dhewe bunga, Pak. Alhamdulillah. Profesional. Masih wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ah, iya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia Pak nggak profesional. Ah, ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Iya, Pak. Seni itu mahal. Oh, seni Iya. itu mahal. Es. Opo neh? Sing lali ra Kang. Lah saiki tak kowe ning kamar dikan, merdeka. Kowe arep nombang dhewe monggo, arep duit monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Ah, Nek mang mundur iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, cuma Kusuma Wijaya ngatur apa nduk tak wene kemerdekaan nggo kowe nduk. Ayo, Pak. Ngono. Oke. Apa? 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 Mas. Apa? Kerajaan Banyuwangi. Nah, Oh, Oke, kerajaan. Bapak. Kebun Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta Barmani tarik ketua. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor Ketua. Pak Kanggo minta dicor Ketua. Dicoba. Iya toh maksudmu ini. apa siapa jadi? Oke. ya. Kusuma Wijaya ya Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Nah, Tadi ada yang minta jalanan juga. Pak. oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Oh. Bingung. Sekarang udah jam 2 soalnya Pak. Jam 1. Kok jamu di si Edmund. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, ya. Yo, coba kayak ngono. Bersama JR Audio. Toro Audio.
luar Bapak biasa. tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Orang. Ora ya? Nah, tapi iya. Orang. Sing penting aku adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya ana ngono kuwi. Baru Pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Ibrahim dia rasa peduli. Wah. Sedingin itu, Hah? orang sedingin itu ternyata bisa peduli. balik pasti dia aneh. Kuwi abi. Semangat ya. Terus kuwi aneh, marah atau bean? I love you. Asik. Apa tak? Itu neng arti neng sanju ya lho. Kalau Mau disusul ada bular gua. Gini loh. Itu adalah artisnya Jawa Timur, Mas. Siapa? Sanju. Sanju. Nanti kau sih sanju. Nanti kau saya semiran nih toh. Masya Allah. sama lo Rene. Kon ngaduk kon malah Rene. Rara, terus neng kono aja ya. Kau matuke bareng aku ya. Tak cangkene banyak tak titikne tunggal. Pengalas Purwo Dusinon. Ki mau wis aturke bubungae, wis tak paringi karo Mas Ardi. Kok wis lamu betung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. Aku tidak bisa memporsir kamu. Iya Pak, satu lagi aja ya. Oke. Apa? Pokoknya iki sumben ya sik ketemu meneh karo Mbok Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Nah, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen, Arni Mania, Agni Mania. Yo, Iya dong Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya iya iya. Anakku Adika sing ngefan karo Niken Kira Sadikin. berikan oleh Bakal kowe buka. Ya ora kok. Lah ini kok kayak kalian Niki, Mas TB. Ora. Alhamdulillah. Ora. Malah tuh satu seneng. Oke, Mbok Nawi Gaya mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Ah, Ya. Lagunya apa Mbak Niken? ah. Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enaknya sing dia Pak. Nah, manut. Para penonton suara terbanyak, para penonton perjalanan Jalanan. jalanan. Berarti lagunya ora bajing loncat. Oh, Pak. Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kok tiba ngeri dikekne jaranane. Oh, kadang nanti jadi ya, so. Ah, terus apa kae? Apa? Apa jenenge? Tiga Tresnan. Tiga Tresnan disaged. Sampean. Ya karo Mayang ayo ya. Sing Mayang bisa jalan kok. Kok sing jalan jek loro. Dadi lanange loro wedoke loro. Ayo kalau ini, ayo. Lah kuncing kembalian Mas. Eh, Kan sing lanang loro sing wedok loro sama ini butuh kalau bisa omong kok. Heeh. Odo anu Bundo budak. Kok sama gak enak kelebihannya belum. aku kekurangan juga tadi. Rambut. Kalau ya. Heeh. Cuman sakit toh. Ya. Lah kok gak tukul-tukul. Biasanya aku ngerti lah neng TV ke kanker kucing. Kakek dijanji bujuku yo. Ah. Terus ceklan ranjang, ceklan rambut. Botanan rambut, botanan suket. Malah kayak tanggapan Pak. Oh iya, maaf. Sepayu budure niku. Ya coba ninggak kantesan. Yo, gamelan kelas musik. Ayo, Dik. Kasih Haryono. Ah, ayo. Yuk, kaya ngomong. Yuk. Cici cici ca, cici cici ca.
Boyo Putra, Goyang Bulu Pasar, aku berdiri.
Wis arem. Nggih, ternyata wayang kulit itu luwes nggih, Pak. Oh, nggih. Bisa dimasukkan jalanan, bisa ketoprak, ludukan apa mawon. Wayang wong Nggih, terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki bareng iso mlebu ning